Patih Rudra Parimuka, Patih Rudra Parimuka. Ya aku Patih Rudra Parimuka kuwi alon-alon. Kowe sapa? Letno mripatmu gatekno goblokmu. Nata Mandura Prabu Baladewa Kakrasana Karsana Waci Jaladara. Kowe wani mapake pedhen amarta kowe ana sego anyar ndelok nyawa serepan kowe ya. Kowe upara guru. Maju sak guru kok ngadepi Baladewa. Yen pancen duwe aji jaya kawijayan apa duwe ilmu santet gage santeten Baladewa, yen duwe ilmu tenung gage tenungan Baladewa. Ora nggo piranti tak nggo piranti tak tenung tak piye. Piye? Nang omah mandi ya keras. Ayo. Nang omah ya keras. Wakil prajurit mundur yen dadi batang. Wakil prajurit mundur yen dadi batang. Kowe ora tau ora mawarta adol pangrumu. Yen Prabu Baladewa temate betakrama buta kowe diatur ngene. Tumbak-tumbak satu bapa-bapa. Ayo. Ayo, pantekon. Ayo. Ayo.
nyuwun pangapura. Halah yo. Duh nyawa Guntira Raga sing kenceng. Wah. Kaya ora ngerti pakem ngeten ae. Kudune sing galak ki butane. Wong kaya ora ngerti pakem tenan. Janiki ana tembang buta-buta galak, solahe lunjak-lunjak lho. Kudune sing galak iki aku, kudune sing lunjak-lunjak ya aku lha butane meneng sing berdiri malah kono. Ngono iki ora cewek-cewek. Kaya ngono kuwi kaya go naskah ya. Duh. Yo, ayo para prajurit tutupen lawan sketeng aja nganti wong amal apa ngerti papan lungguhe Betari Sri. Sapating sun tumuli angulati puspito metemindah kang warani mitering paraman kang sekarwara siki
kumonuti ya Boyoto satu kromo Monya Sidi sekaring bawana langgeng mengkuto manyah ulun ngira Prabu Kusuma bagyo sak pratama ngasanipun ingkang ngira Prabu Kusuma duheyang tiyang pukulun saderengipun kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sandhaping kepada yang pukulun parang pangestu maduka sowan kula ngalesken rubedaya Yuyung nggih mangabekti rawuh sakapa banget manari mulun banjur ana wigati apa dene jeneng kita Semakana ngarasanipun eyang nggih dukan jeneng yang pukulun mugi kawulinana estunipun dinten menika kula dinuta lawan Kanjeng Rama Arjuna. Sira-sira lawan Sudarmanira Raden Arjuna mendi sampun eyang banjur dinten menika kula dipun tampi putra Madukara menawi kula saged umadi. Musikor kaya tinggal saking gedhong buka wiwah wastra negari Ngamarta. Ingkang sebat lumbung para dina Duryang Pukulun Musti Karatna ingkang ninggal saking pangangganipun menika menapa yang Pukulun Monya Sidi sekaring bawana langgeng sumurupa kula Musti Karatna ninggal saka lumbung para dina yaiku mustikaning jagat Bathari Sri Rejeki ingkang tela mustikaning manah Jawa kang kemarin enggak para negara Ngamarta Wektu dina iku saka papanira bebarengan kelawan kadangyanana yaiku Bathara Sedana Bathari Sri iku diwaning mangan dene Bathara Sedana iku diwaning sandhap mongko loro-lorone tunggal tetep nyawijake tekad ya sandhap ya pangan mongko uncak saka palenggalane bener lamun sira dinuta kelawan Rama Raden Arjuna yen kuwi aja mbok anggep dukane Kanjeng Rama kuwi pangjuting diri supaya sira luwih diwasa rasa pangrasamu muni biyan kula kang saka iku kula upadinen ninggale Bathari Sri lan Bathara Sedana saka negara Ngamarta lacaken ana ing endi mapan dununge dewa sakurunge titi wanci lan tak jaruk kita Prabu Kusuma nganti ana kawan tilulas margaring petuk lan Bagong awit yen to jeneng kita ora adoh saka para kawan bakal kayoman dening Kaki Semaya wis ora kendhawuh tiyang Pukulun kajaba saka iku sira ndak kanteni kangenan ulun wujud garuk